Kepripun ibu? Kae bakul rames ayo yu pisan. Nggih. Kae lho. Oh iya wedon kaya rika yayu. Nggih, kagem bakul rames mbok badhe ngersakaken lakon monggo ibu hubungi mawon MCN e. Sing gagah dhewek. Gagala kebersihan. Gagah duduk. Lah, ya termasuk e gagah mburiku. Gede banget kok. Iya. Nene sing nang mburi ku cilik ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya, kae sing lagi dolan HP, Pak. Lah sing mburine arek anu lagi disapi hajat dari kutik. Iya, iya. Duren guys main banget. Keselek duren apane? Pepong gene apa kuwi? Ya ponggen. Ngarung-rung marang bendoro sangdyahayu pijer ngencangake Mas Uye. Monggo Mas kalajeng sesideman monggo dados. New Arsita. Sarang New Arsita Budaya. Oke Pro Audition System. Wasik. Halo, ini Bajet.
ana. Tangga horipana iya kutakin nih.